Jebol iki ngomong jebol. Jebol piye maksudmu ki? Iki apa to jebol kan Kasur spring bed, Mas. Kayak niki lho. Nek jebol piye? Jebol rasa mbok tuku iki garansi 15 tahun. Garansi tenan apa ora? Ya tenan iki lho kartu garansi niki lho gila. Oh iki Garansi 15 tahun iki lho. ya ngono. Yo. Iki full pair pinggire ya empuk kaya ngene iki lho. Mentul-mentul iki. Iya no. Jajal sendur kaya apa sendur kaya? Yo jabang bayi kok cek gak percaya to iki. Kaya ngene lho. Yo ngono. Menake kaya ngene iki. Setar gani piro niki sik? 2.500.000, Mas. 2.500.000 ya. 2.500.000 sesuai kasur spring bed empuke kaya ngene iki ukuran 1 meter 60 kali 2 meter. Berarti cocok nggih pasangan anyar ya? Iya no iki pasutri cocok. Nah, nek umpama pengen motif liyane warna liyane akeh pilihane akeh iki. berarti iso milih motif. Iso. Wih, yo ngono. Engko free bantal karo guling. Cek bone bonus bantal Ya, guling. bonus free bantal karo guling kok aku. Nah. Yo Kayak ini lho. ngono. Jan. Murah tenan bae ngene iki.